Iya. Bos kita joget lagi ya. Masuk, Joget masuk. lagi ya. Ayo. Ayo Bapak. Ayo monggo Pak Allah, joget dulu loh, ayo Bos. Koyo ngene
Oke. Spesial Mas Yono. Spesial buat para tamu yang sedoyo. Tepuk tangannya mana dong? Siang pantoro ratri mung eling mani sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa anyar kang liputi lintang bulan ati saksi
Spesial untuk Saiful Hajatnya ya. Aduh Romo ibu ngapuranen aku yen ono salah lan lupaku Semoga Bapak yang punya lagu Ayo, sing kesel sing MC. Nek Ragil